Iya, orang gue suwe konco-konco ngudi laras. Becak mati, celeng mogok. Iya, aku ngobar ini Pak Deto. Thank you.
pitulikur gending. Sing penting Pak Dayanto rebosik karo ketua Karang Taruna Karang Kidul. Gue tombo kesel sing nyanyi gedok nita sing soko lemah ireng selogo imo. Jaluke tresno bojone wong. Kalih Pade Kanti, mengke masake Mas Tri Cekermenia kersane enggal sehat. Lagune Sesi Deman. Mas Triyono engko ngersake tresno Sesi Deman. Lajeng Pak Dene engko kidung kala sebo. Sing penting sing nanggap sik diaturke yo tresno bojone tangga. Kok ora bosen-bosene kuwi lho. Ha iya. Tresno bojone kok. Khususe Pak Dayanto karo sapa kuwi? Pak Dayanto karo ketua Karang Taruna. Ayo. Yo. Tresno bojone tangga Mbak Nita. Asik, ayo dong ngadek sing Karang Taruna jalu ane wis tak aturi yo. Kondo arep ngomong apa nengi
Ayan baru aku mau ngetrimo jomblo sing tak jalu kowe karo aku ngajang sedelo nambahi kangenku banati arep ketate ati iki mung mikir kowe wani sumpah resnaku iki suci mugi Gusti manasani jabai kanca-kanca sing beksa kabeh wae iki karepe Pak De Reboyanto iki engko kanca-kanca ngudi laras kon bar setengah limo lepo gelem sing nabo ledek kaul dek ra umum jenenge pa iso mbayare poke jawe laku ngekei sogoan mbuh pira lebokne kantongku kok lebokne kantongku dek engko kudu bare jam sekian oke aku ngono ra apa-apa sing penting tertib aman terkendali sing mendem ya rasa jogete rasa pul-pulan dadi ya sen tutuk teko sore ya ta sing penting ngono kuwi dadi heeh iki diaturke jalukane Pak Dene sik sing saka gedangan penek rekene arep digawe sasi 6 kae iki mbuh mundur sasi piro bakale ning yo MC-ne ra kowe purah gene ora ngakon aku kok sedil heeh sing penting kidul kala sebo yo Mbak Tata engko terus enek manis enek trenyuh karang ya yo urut sik engko terus karang taruna wong tuwa karang taruna wong tuwa iya sing penting rata ya tadi ngono nek karang taruna terus sing tuwa ra uman heeh ayo Mbak Tata Sunyahnyo iki jalukane ning gone Kidung Wahyu kala sebo kanca-kanca ngudi laras yo Mas Fikri aja nglamun wae Pak Ekiran Son Rembo melaku seket ya apa-apa mas hidung kalau sebo metoknya neng bojo loro rakitan mung sagungan diatur ke seket tak banter men lah ya rata alon asik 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 malam minggu malam yang panjang malam yang asik buat pacaran baru kenalan kenal di jalan Jenderal Sudirman singkat kata singkat cerita aku dan dia jatuh cinta semongko cinta berdalam mas. Berdalam laut mau meluap cintaku thank you.
kala sebok sing njaluk Pak Dene sing duwe gawe. Rekene sedulur saking Gedangan Penik. Niki kidung kala sebok sampun katur. Terus mangke wonten bojo loro nggih sampun katur. Nglareke ning Pak Toasec. Lagune apa ben milih dhewe karo kanca-kanca ngudi laras. Kobar Pak To AC wonten Karang Taruna Kertanyono medha janji. Engko terus manis ya urut sik. Siji-siji sing penting Pak Deto sik. Yo. Oh ya, engko Pak Endang ngresake rujak uni ya iso katur. Iya Pak Deto, diaturke tresno sesideman, diaturke juragane pitik sing saka Keramat. Yo. Lah yo. Lomo. Gak Mas Ri, pamundutan jenengan kula aturke mugi enggal mantun. Sesideman Mas. Ayo to. Sesideman. Udut-udut se. Ono putra gede
nuwun Pak Dekati. Gunge panuwun. Masih manten ngersake mendemi doan. Engko terus Karang Taruna ngersake Kertanyana medhot janji. Pangapunten khususipun saking Kaneman ingkang lagu tak puja-puja menika mboten sakit katur. Awit dereng garap. Sing penting dangdut nggih iso ning namung sebagian. Nuruti masih manten sik jaluke mendhep wedokan. Lah iki mendhepe kok ya wedokan. Lah iya. Iki engko terus eneng Kertanyana medhot janji. Pakde Surata Kocluk pokoke santai kowe. Iya. Mbok e aku njaluk dikawinke karo sapa tali sing penting ke desu sing penting gawean kok ya, Mbok ya. No. Cara nyambut gawe kuwi ngene apa? Nah. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok salah ora tahan. Aduh simbok ra bisa turu. Diaturke urung. Oke, siap. Lah ya sing nyanyi Mbak Tata. Mangke lajeng Kertanyana medho janji khususe Karang Taruna Karang Kidul.
Lah iya iki tak aturke. Asih tuku. Ngono terus Kertanyono medha janji. Heeh. Terus enek manis. Apa? Kembang pujaan. Oh iya, heeh. Iki lagune anyar Pak Tata. Ya. Ya. Ya urut, tak urutke sik. Pekara sing digawe. Iki bacut nang nggon stasiun Tugu. Ya Mbak Tata. Bablase nang kembang pujaan sisan. Ya. Heh. Wong loro ya karo Wilis, ya rapopo. Ha ayo, ngadeg. Yo. Stasiun Tugu, bablase nang kembang pujaan. Heeh, engko terus enek Kertanyono medha janji. Ya sing nek kabeh diplabo bareng ya gak iso. Ya santai sih, engko lak urut rata wong agek. Agek setengah telu rung enek, dadi jek sabar ya to. Heeh, yo. Yo Mbak Tata, diaturke stasiun Tugu terus nang gone kembang pujaan. Yo, heeh. Stasiun Tugu Mbak Wilis rumien terus mandek terus kembang pujaan. Beda jalur soalnya mas. Ayo Rene pakai kiran. Orang
Yo, kembang pujaan kok terus Karang Taruna. Kertanyono medhot janji, juragane kajang jaluke tepung kanji mau digarap urung. Nggih. Lah ya iki kembang pujaan sebar kembang pujaan Kertanyono medhot janji. Ya. Mboten ngangge apa kok mandek gon tengah Mas tau mengke. Bablasan. Alah kusik Mas. Iki sing urung diaturke kek biyen kondaan bola-bali nggih. Mengke tak aturke ning kusik ya gitu. Ya duet. Masih ada 1.5 jam tenang wae. Ya. Iya. Ya. Kok bare jo sore-sore aku engko buka puasa urung masak. Iya ya engko tak aturke kosek, sabar. Ayo, kembang pujaan engko terus Kertanyono medho janji. Terus tepung kanji. Lagu angel-angel mencah nom-nomi jalane ya. Monggo Mas Boyong. Di cae mong. Mas Boyong, posisi. Ayo penurunin Mas Tambur. Alas bolen mana? Hey. Budi Laras GMS Rembo. Oh oh. Sampai
sayakti. Matur nuwun Mas Dikanti, panjenengan saking terima kasih. Nggih matur nuwun. Ya iki berarti Pak De Reboyanto wis kalaksanan gendinge wis entek. Heeh. Engko ije enek Karang Taruna Kertanyana medho janji karo Kembang Pujaan. Kau nek konco-konco ngudi laras wis digarap ya diaturke, nek durung ya aja kurang ngapa-ngapuramu awet iki kleningan dadi pomone neng gondang dut ya mung sebagian kecil mboten kok kudu iso kabeh. Heeh. Nggih. Niki Kertanyana medho janji khususe saking Karang Taruna, engko terus Pak De Harto ngersake manis. Heeh, lonceng ya urung nyanyi ya. Iki engko sing penting Kertanyana medho janji sik Karang Taruna nggo tombo kesel. Engko bar kuwi Pak De Luncung, bar Pak De Luncung manis. Heeh. Ayo, kanca-kanca. Oke, sip. Heeh, ayo. Yo. Kertanyana medho janji kanggo Karang Taruna wonten ing Karang Kidul. Yuk, celing. Heeh. Sing njaluk setia ya sabar sih kabeh-kabeh cah nomku sing tuwa ndak rauman tak gilire sing tuwa sing nom sing tuwa senam ben rata ya iki Kertanyana medho janji Karang Taruna yo oke okay, sip yo Mas Ontret pedodel spot langsung leboke Mas To. Tanya nama udah janji, wes diatur ke. Iki lanjutannya neng gontayop si, apa manis si, wae manis, manis si, bar manis kok tayop, ayo, ya,
Iya yang boyong ini yang. Oh, panusi we sing kok karang kidul sik, boyong ganti bokeri. Yo, manis yo diaturke, heeh. Sing penting aman tertib, yo. Sing nyanyi ben kidul dhewe. Keculan sik rapopo, Mas Tok. Ya kok bar iki lucu. Kae ben. Iya, Cok, manis yo. Heeh. Hey. Pak Deharto. Kendel sik kanca-kanca.
Ngudi Laras. Sinarangan sound system rebusan saking Domas. Ayo dilonco. Iya Mbah Leo. Ayo, Boles Mania. Tim pemburu sinden Wani Tombo. Derek Bingang, Gene Mas Yanto, Tambun. Yo, say, hey, ha.
Lareke ning Karang Taruna sugeng dalu. Heeh. Bar sugeng dalu tugu lilin. Iki lagune pokoke sing angel-angel iki khususe kanggo Karang Taruna cah nom-nom nggo tombo kesel. Heeh. Sugeng dalu sik diaturke nuruti Karang Taruna. Pekorongko pini sepuh ngersake tayub wonten waru doyong. Heeh. Bon kesel pak. Niki perjanjian karo anu ya mas, terus setengah papat korang pol-pol lebar. Ya gane bon kesel dah. Arep makani pitik urung tak pipat ya kan ya. Sing papat. Sing penting Karang Taruna sik sugeng dalu. Monggo anu sugeng dalu urung mas. Tepung kanji mau gak apa-apa manut. Manut sembarang. Kesel kabeh. Apa mas? Mandek sek. Nah, disiapke mau mohon Pak Wandil tepung kanji mawon sugeng dalu dereng. Iki tepung kanji apa sugeng dalu? Ayo. Nang Mas Dwi cempe, Mas Dwi, wes. Iya. Lagune apa iki sugeng dalu? Urung. Tepung kanji? Ya, wis mbok ngono. Heeh. Heeh, engko ireng manis tukang jaya ing tiba keri. Iya, iya, heeh. Kesel, Mas, kesel. Thank you.
pose iki khususnya Pak Dewa Gimin sing rekene so sasi rolas tanggale 20 arep duwe gawe mantu pekara mantu putu ya disembadani heeh iki Pak Dewa Gimin ngersake nenggo tayub heh ya kusik cah nom sik iki genti wong tuwa sik kobar wong tuwa cah nom ya to kobar iki los dol santai sih tak urutke nggih to dadi wong tuwa ya ben seneng cah nom ya ben seneng ya ayo Pak Dewa Gimin sik waru doyong nonton tayub engko terus balike nyeng Jaipong los dol terus ireng manis tukang jayeng ya oh bar iki sik ya bos santai pokoknya tak urutke tenang wae yo Waru Dayong nonton tayub khususnya Pak Dewa Gimin kok terus karang tanuna los dol tukang jaya ngireng manis ya yo co yo setengah jam karek kurang 20 menit yo Waru Dayong nonton tayub khususnya Pak Dewa Gimin aku khusus wong tua sih ya jadi Saya tiba santai
ngersake lagu Lost Doll, lagu apa? Lagu kok Lost Doll angel tenan iki. Heeh. Ki eh. Lah yo, ki Karang Taruna nggo tombo kesel jaluke Lost Doll. Engko terus enek Karang Taruna terus Tukang Jaya ngireng manis. Apa Pak De? Selendang biru Pak De Sadi. Ya. Saiki ngene sik. Dia nyai saka Selendang Biru Pak De Sadi bae sik. Bar kuwi terus Lost Doll Karang Taruna ireng manis Tukang Jayeng. Heeh, ngono sik. Yo. Ya. Heh. Lah nggih. Selendang Biru Pak De bae iki ngondhe-ondhe aku ora tau njaluk lho njaluk siji rambok kae, ya ta. Bar kuwi Lost Doll ireng manis. Iya iya sel. Heeh, lah lah. Heeh. Medun kabeh sik. Yo karo saku mulih. Yo dituruti to. Kos. Ya, yo. Selendang Biru Lost Doll. Heh. Ngapunten Mas Karang Taruna Lost Doll-e urung digarap. Nggih. Heh. Oh ya. Lost Doll-e diganti Lewung Gedruk, ya to. Nah iki Selendang Biru sik, terus bar Selendang Biru. Alah kalau sibuk wis kok ya. Ya. Selendang Biru ireng manis. Lewung Gedruk Reyok. Ha ayo, wis. Ya. Selendang Biru ireng manis, Lewung Gedruk bablas ke Reyok. Suwo, leren sik. Ngapunten Mas Yanto, amit yo kanca-kanca sudah kesel. Ha ayo. Lho iya ya. Aku
bonusnya sepasuk tugu. Dijene lewung sih. Para tamu mekaten lah semantan agen kula ngantaraken wonten dalemipun Mas Yanto mbok bilih lepat kula sak kanca nyuwun pamunten akhir salam wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.